Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya nulat-nulodo Gusti Yesus pribadi ingkang tedhak ing alam donya ngasorake diri dados manungsa kados kula panjenengan sami. Mila nderek Gusti menika kula panjenengan kaajak dados pribadi-pribadi sing andhap asor lan lembah manah. Tentu kautaman menika dados perkawis sing boten gampil wonten ing tengahing donya jaman sakmenika. Awit jamane awake dhewe menika jaman sing materialistis, tiyang langkung seneng pamer yen kagungan materi kathah utawi kosok wangsulipun tiyang lajeng minder merga ra duwe apa-apa. Termasuk boten namung materi awujud raja brana ning ya badan sing diduweni luwih seneng dipamer-pamerake tinimbang ditutupi. Lan kathah tiyang menika nyawang tiyang sanes ya saka materine. Mbuh badane sing ayu bagus, cendhek dhuwur, apik ala, lan menapa ingkang dipun gadahi sugih apa melarat, duwe jabatan apa mung buruh lan sapanunggalane, saengga tiyang sing nyawang mekaten lajeng banding-bandingake. Nek aku luwih sugih tinimbang liyane, aku terus bisa sombong. Ning kosok wangsulipun yen tiyang sanes sing luwih sugih awake dhewe dadi minder terus menjilat. Nah menika salah setunggal gegambaran wonten ing donya sing materialistis, dereng malih yen konsumeristis. Tiyang sak menika langkung seneng tuku tinimbang ngopeni lan ngrawat utawi memperbaiki. Apa-apa dituku, menapa malih sampun kathah toko-toko online sing barange bisa teko dhewe tekan ngomah, ora kangelan panas-panasan, ora kangelan adu tawar-menawar, mung kari duwe dhuwit apa ora, mung kari bisa milih barange orisinil apa tiruan, mung kari sabar le scroll golek sing murah apa sing larang. Yen tiyang seneng tetuku terus ya mentalitase konsumerisme. Gusti Yesus ngajak para murid lan tiyang kathah supados dados pribadi-pribadi sing andhap asor lan lembah manah. Wong sing wani ora ngegung-ngegungake diri, wong sing ora sombong, wong sing ngregani wong liya kanthi penuh ing martabatipun. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 28 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika, "Mara sowana aku
kabeh wae sing krenggiyek kabotan sesanggan mengko dak paringi enteng. Pasanganku enggonen lan meguru marang aku, awit aku iki lembah manah lan andhap asor. Mengko rak lejar atimu, awit pasanganku iku kepenak lan sesangganku enteng. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak nanging mentes ngajak kula panjenengan kados pundi mujudaken menapa ingkang dados kersa dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Ingkang sepisan kula panjenengan kaajak rikala nembe ngalami reribet kabotan sesanggan ngrenggiyek rasane abot anggone nglampahi gesang awake dhewe dikersakake mara sowan Gusti. Menika temtu dados tandha pengandel tumraping gesang iman. Apa-apa awake dhewe nek ana perkara, ana masalah, ngadepi maneka warni bab, monggo sami sowan Gusti. Curhat ing ngarsa dalem Gusti, nimbang-nimbang sesarengan kalian Gusti, supados keputusan utawi langkah ingkang dipun pendhet menika sae lan laras kalian kersa dalem. Gusti bakal paring kasantosan. Menapa malih yen kula panjenengan nembe ngadepi perkawis-perkawis sing memalukan, monggo sami sowan Gusti. Gusti menika estu maha tresna, Gusti menika estu maha welas. Yen kula panjenengan umpaminipun ing gesang dados pribadi-pribadi sing kebak dosa, tiyang sanes tangga teparo senengane ngrasani awake dhewe, Gusti boten nate ngrasani awake dhewe. Menapa malih ngukum awake dhewe lan ngunek-unekke awake dhewe. Gusti bakal tetep ngrengkuh kula panjenengan yen awake dhewe mara sowan panjenengane. Mila menika dados sarana anggenipun kula panjenengan sansaya caket rumaket kalian Gusti. Salah setunggal carane ya mawi sembahyang. Lan Gusti paring kasagahan mengko dak paringi enteng. Gusti mboten janji apa sing dadi perkarane awake dhewe, sesanggane awake dhewe diilangi, mboten. Naminipun gesang ing alam donya, Gusti ki ya paring nugraha lan berkah. Berkah saha nugraha menika mboten ateges terus kabeh penak nggih. Awake dhewe diparingi nugraha sing gedhe, ali nyangga ya abot. Nek nugrahane cilik enteng ning awake dhewe rumangsa kurang utawa ora krasa yen diparingi nugraha. Nah menika sipate manungsa. Ingkang kaping kalih, pasanganku enggonen lan meguru marang aku, awit aku iki lembah manah lan andhap asor. Kula panjenengan kaajak tansah nulodo lan sinau saking Gusti Yesus piyambak anggenipun ngadepi maneka wani sesanggening gesang. Gusti Yesus menika anggenipun gesang ya ora lancar-lancar wae. Ana sing sengit, ana sing pengin njrekal Gusti Yesus, malah ana sing pengin nyedani Gusti. Sesangganing gesang Gusti Yesus langkung awrat tinimbang awake dhewe. Paling awake dhewe kuwi nyangga utang, utawa anak sing nakal, utawa bojo sing ora peduli, utawa tangga teparo sing ngrasani. Paling-paling nggih namung mekaten. Ning menika lak ya merga salahe awake dhewe. Yen Gusti wong tumindake apik, ora ana sing elek, ning wong liya do
sengit. Mila kautaman andhap asor lembah manah menika dados srana anggenipun nampi maneka warni bab sing kadangkala ora pas, ora agawe sreg ana ing uripe awake dhewe. Lan Gusti paring kasagahan mengko rak lejar atimu. Yen kula panjenengan gadahi kautaman andhap asor lembah manah, awake dhewe ing lakoni urip ya kepenak. Merga apa atine plong, atine lejar, uripe ya ora kakean, dosa ora kakean, werna-werna. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.